Lur, ketemunya karo aku Rudi, karo koncoku. Diki. Dan koncoku sitone. Rapid. Tetep ning Bocah Maja Channel. Oke, sebelum lanjutin video yang satu ini, jangan lupa di Like dan juga di komen. Kang, jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis. Oke. Ya udah, silakan nonton video yang satu ini, jangan lupa bikin ketawa. Jangan pokoknya disupport lah channel ini supaya lebih berkembang, lebih baik lagi, yang lebih bisa membuat kalian terhibur pokoknya. Oke, sampai jumpa dan salam, thanks for watching, bye bye. Mak, gawe nih kopi. Iya Pak, engko sik. Iki Pak, kopi nih. Wis sing ngono. Pak, aku mau ke sekolah sih ya. Iya guys, saya minta ke sekolah. Mak, ngangkat. Oh iya, hati-hati jalan le ya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo mana aku? Endi? Enak, enak. Ayo. Ayo. Ya iyalah. Yo. Dek, motor pas jadi urung. Bro, jamnya lah. Oh, lah. Tapi kok ijen suwi iki. Ya wis, nggak jam ae, Bi. Ya ayo. Pengen kene saya dulu, aku takut ombe. Ya kok masih suwi ya. Ya.
Ngomongin apa Wiko? Wis to, enak-enak. Jajanan to. Itu cepet toh, enak iki ombe lah. Nah, Cepet toh. gentekne wi. Wis ora kuat aku. Wes toh. Tanggung, Bu. Nek sik toh, dari sini nek iki lho. Wis. Cepet toh. Entek nek. Cepet. Gentek nih. Nek montore jadi. Selek, aku sapi. A few moments later. Lek, entek pira motorku? 100, Pas. Ya. Ya. Kuwi men Go. Tapi piye orang motor punya kabeh. Wah, motorku tambah kuwe nak. Mosok, Bu. Jajanan sih. Minggu ini lho. Apa nih kono iki? Nek. Nek. Kapan dia bisa di motor kayak ngono kuwi? Iya aku keren nih san Pak motor kayak ngono kuwi. Kapan lah ya bisa ketuku? Pak, anak wis balik ora? Urung Pak. Tumben menyamin urung balik. Wis, Pak. Bapak tak makani wedhus e. Iya Pak. Lah, wedhusku gede-gede. Tanggae mulyakne anake. Ben rasa ora kaya wong tuane. Yo, mangan sing akeh. Pak, ki lho kopine wis dadi. Yo, Mak, kek kono sik, sing makane wedhus. Iya Pak.
kan sore men balik Tekan di wae le main lagi balik. Tugas tambahan mau. Wes gendang kalian kono. Yo, Pak. Piye, Mak? Wes mateng urung? Urung Pak, dilut meneh. Iki Pak. Kan aku celon kon mangan bareng. Nih, Angi. Ayo makan bareng. Mangan saya gitu. Boleh. Begini. Pak, aku mau ke sekolah sih ya. Iya guys, saya minta ke sekolah. Halo, Ku. Piye? Rene yo ning base camp. Ya wis, tane wae ning kono. Ya oke. Oke, oke. Rene kok, tukane rokok ya. Rokok entek. Kowe lho karo njajal motorku. Ya wis, Ku. Berene duite. Hmm. Kata nih. Iku rokok iku. Piye benak ora montore? Tak Dol kuwi. Tenan ora, Ku? Iya. Ya aku tak ngomong mamaku sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, motor kancaku kan sekarang didol. Lah, motor kuwi ngopo le? Bosen, Mak. Aku punya motor lanang. Bocah ra mlaksane wong tua tenan. Wis digolekne motor cek njaluk motor lanang. Oke, aku nyoba motor lanang.